area mriku sing disebut untuk Bandung di sini. Oh, pertigaan niki wae Mas ya. Niki badhe teng Abimanyu. Abimanyu. Nah, pertapane ngadep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi pada channel kita Petualangan Panewareng. Ini perjalanan kita menuju ke Gunung Abimanyu. Di sekitaran sini namanya apa Pak? Namanya? Candi. Oh, Candi Gunung Abimanyu. Kali wingi nembe Jawa ya. Anu mboten dadi rada. Pedane sih sakit ya Mas. Sampai sini. Ya pokoknya anu mesak nih lunyu. Bane harus tahu iki. Gunung Linggo. Abimanyu. Blusuker. Puncak Abimanyu. Berarti yang jadi yang alas Mas jenenge. Nggih. Wono. Aman mesti ini. Merata. Oh, sik. Lumayan ya, Mas. Oh. Patok batas. Lah kok mudhun, Mas? Iki gununge sik ngarep to? Oh, sing Abimanyu kira dhuwur nggon anu mau apa jenenge tower mau. Oh, sing candi kono Mas ya. Alhamdulillah jadi frekuensi wae kan lebih apa? Anggap bagus. Mas Adip yang Abimanyu kerep Mas, yang puncak. Pindu iki. Oh, pindu iki. Sing pertama kedut. Blusuker Mas. Blusuker. Anu, desa. Oh, kecamatan Suruh karo Pule. Mas ya. Ora terus nih. Nyamuk. Oh, wah iya. Ora nggo obat nyamuk e. Nek montor enek obat nyamuk. Luwih nemen Mas ya. Kuwi loji Mas e. Patok batas apa loji ku? Mas Adip paham nih. Patok batas utawa loji. Oh, kae Mas yo. Nggih. Set iku puncake. Nggih. Sing kundak urung olah seneng sing oh, sing urung siji mriki. Oh. Nggih, monggo.
Patok batas apa loji Mas ya? Piye to bedane Mas? Pal batas apa loji? Anyar Mas ya. Oh iya anu ya. Oh, batas kecamatan. Batas kecamatan. Anu jenengan ngendikan ngono aku percaya Mas. Ora anu pasti percaya. Rokok boleh. Ya Mas. Padahal omahe pogalan. Kita kan ngomongnya ya sing ngene iki. Soalnya saking asring itu saking krepet itu kuwe Mas. Lah yang golek bolo. Apa wis pernah neng anu Mas? Neng nggon aku, nggon iki. Sampun ping pinten Mas. Wungsal wangsul. Neng ngono iki ku ngembale teng mriko mawon ngopi-ngopi nyangkruk. Nggih. Mumpun cekap ngaten. Nang. Neng anu ki piye nang? Napa? Apa neng pesok nang? Budi silap. Aduh niku wis awan ki aku ragu. Awan ki aku ragu. Ngeten lho. Mboten saged. Napa pripun? Flashback niku enten cuman kan kok sering memastikan nang mriko. Nggih. Kula yakin enten. Nggih. Aja sing Fisiknya mriki ngeten. Oh. Sing khususnya riyen kan. Nek mriki kan Sukorejo nggih, sanes Nggih. desa Kujan. Oh, nggih. Ngeten. Melok Nek anu. nggih sak mriki ngoten. Dadose niku ke yo bibit sekawit niku. Oh, cikal bakale. Memang beliau niku Iki kepiye ta Mas? sing celeng lho. Iki gandengan sithik iman. Oh. Gandengan sithik iman. Enten berkaitane kali Niki. nggih. Dan niki kan niki bapak kula, Pak Pali adik ibu nggih. Nggih. Bapak kula. Jadi kan yang aku sing rumah niki. Pak. Bapak pun jelas nggih. Nggih. Pak sinten rasane jenengan tapi kan nurun dhewe. Pak Parmin. Pak Parmin pangapunten. Lek ingkang panjenengan Sumerbi ketok wilayat niku. Dilayat, niku. dilayat. Niku mulai jenengan atau bapak panjenengan ngeluri ngriki mulai tahun pinten? Apa Mbah apa buyut Mbah? Mulai Mbah buyut apa Mbah? Mulai Mbah. Jadi saderenge merdeka ampun wonten nggih niku. Lek dawuhe Mbah Rumien niki napa? Niku batane napa pertilasan kan. Petilasanipun sinten? Nek ceritane kan nggih napa niku. Yang Semar. Oh, yang Batane kan yang Semar Gareng Petruk niku kan. Sing Betolinggo niku. Nggih, Betolinggo niku. Minggang mriki, dugi mriki ceritane napa? Ngelak. Ya ngelak. Nah, enten sela niki dijujuh tekan ngoten. Oh, toyane. niku. Nggih. Akhire ya terus dugi sak menika. Oh, sing lek criyos serien wonten apa gumukan digletakne niku sadurunge dincepne niku nggih. Nggih. Gumane berarti ini. Lebo lek Linggo. ya Linggo nggih. Linggo nggih. Lah nek Gunung Linggo niku tipikal niku Nggih. damel napa wit terbos nggih. Nggih. Paline wit sambukan. Nggih. Ternyata dugi sak menika nggih wonten kan. Teng mriku niku nggih. Terpus kali sambukanipun. Nggih. Nih, Leren bar leren niku wonten tiang nggih. nyapu nggih dalu. Nggih teng mriku kan ceritane. Akhirnya disabdo lek urung tuwek urung payu. Rabi khusus nggih to. Nggih ngandam mriku. Nggih. Terus mingkah mriki, Nggih. mriku ngelak. Ngelak. Ngoten. Nom. Akhirnya Menika mriki badhe tindak pundi? Dan niku kula sing lah niku beto Gunung Linggo niku leren kan ngoten. bar keng mriki niku duka niku. Nggih. Leren Lek anu analisis secara sejarah ini mungkin terkaitannya kali dongeng lek niki. Nggih, lana Oh iya Mas. niku Heeh. namung carane nggih namung Dongeng lek niki nggih. cara tenan Nggih. niku terus budi kan. Dongenge nggih. Nggih memang nek asale momentum mriki niku mulai mbah kula niku terus sakderenge niku sinten ngoten kula wonten ya jane. nggih mboten paham. Ya sak umuran Nggih. awake dhewe berarti cilik aku karo cilikmu kan mah imbang. Nggih mboten. Mbah niki terus Nggih. iki terus iki. Oh. Berarti iki wae. Nun sewu nek iki mesti bapak mau kan ngendikan ngoten nggih. Nggih. Nek sing beliau sing mimpin kula niku
Kalau mboten ngendikan piyambak maksudnya kalau beliau ngendikan niku ngenten. Niki kan enten kaitane karo yang lawu. Oh iya. Nah, sisi goib memang ngoten. Nggih. Ngendikan ngoten nggih. Nggih. Masuk pisan lho. Ayo. Ayo. Non sewu. Kersono mboten mriki. Jenengan. Nggih, panjenengan. Pak Dik. Kawula kalih rincang-rincang punika badhe ngawuningan Nggih. sejarah utawi kabudayaan ing Jombok. mriki. Soalnya kawula kalih rincang-rincang badhe mungkin ke depan mendokumentasikan gen iso dilestarikan peninggalan-peninggalan sesepuh-sesepuh semua. Gen ora napa niku gen boten Ical. Doyo ngoten niku niat meneng. Wis enten kaitane kalih